sama-sama bergembira pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Yang hati kami semua kedatangan Ibu Betapa, sama-sama bergembira pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Yang hati kami semua kedatangan Ibu dan Bapak, sama-sama bergembira pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Semua siap, gerak. Cah depan, gerak. Tegap, gerak. Hormat pada tamu, gerak. Sugeng rawuh para tamu, para mriksa wonten ing mriki. Monggo sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh. Ada dama bil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Atadama bil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada dama bil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Atadama bil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada dama bil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Atadama bil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Semua urusan barisan. Kobra siswa iki kumpulan tahun 90 madege 18 Agustus diresmekake Mitra Muda jenenge
iki kumpulan pemuda agama Islam dadi pedoman sejak turun Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran panikane umat Islam kewajiban nerekang hati cintai Aku beasiswa iki kumpulan tahun 90 madege 18 Agustus diresmekake Mitra Muda jenenge sing tak suwut padhek selawase aja pisan ngisenake Mitra Muda iki jenenge kudu dipertahanake pemuda iki kumpulan pemuda agama Islam dadi pedoman sejak turun Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran panikane umat Islam kewajiban nerekang Ayo para kanca mitra muda rupane putih ireng sajan rupa putih ireng mitra muda akeh wong seneng hadap kanan grab kurang seru kurang kuat mas sekedap ya mungkin aku Ayo para kanca mitra muda kita manunggalan sebab waktu iki mitra muda tinggal pasarian hadap kanan grab ngelmu bisa tambah jalaran diuti terus kondo bisa aneh jalaran dianggo hadap kanan grab Ayo para kanca mitra muda rupane putih ireng sajan rupa putih ireng mitra muda akeh wong seneng hadap kanan grab Anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wira-wiri goleki senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali Anake wong Jawa lunga nonton mitra muda aja
Jangan depan, gerak. Tegak, gerak. Para muslimin padha bunga muji syukur mring Gusti Allah. Sasi Rajab tanggal 27 Allah nimbali Kanjeng Rasul. Nabi Muhammad pangeran nopo kewajiban tindakan sholat zakat waktu kanggo dalan minuwun pangestu. Second waktu mung keri limo kanggo ngentengke para manungsa. Salat iku panggawean mulya ora abot lan ora rekoso. Para muslimin padha bunga puji syukur ing Gusti Allah. Ganti aja tanggal 27 Allah nimbali Kanjeng Rasul. Nabi Muhammad kedawuhan Sang Pangeran nampa kewajiban nindakake salat cepet wektu kanggo dalan minuwun pangestu. Para muslimin padha bunga puji syukur ing Gusti Allah. Sasi Rajab tanggal 27 Allah nimbali Kanjeng Rasul. Nabi Muhammad kedawuhan Sang Pangeran nampa kewajiban nindakake salat cepet wektu kanggo dalan